kepikir sok sama kepikir. Angin kelamu dirasa rasa sok saya keras. Dina diganti dina, minggu diganti minggu, sampai ning tengah bulan diganti ning tahun. Anak wis mulai bongkat dewasa, wis kepengen umum ayak batur sejene. Pengen jadi pengantin sunat, maka-maka pengen tanggap akene buruk bintang panorama. Nanging ngening-nening puji syukur kawan Gusti Kang Maha Suci. Ning dina kieu dirine aku bisa nglaksanakan tugas kang jadi wong tua. Cuk, harapane mama kelawan bibi mugi muka bakal gede jadi wong kang pinter, jadi wong kang soleh, jadi wong kang berguna kanggo nusa bangsa kelawan agama, jadi wong kang bakti jadi Gusti Kang Maha Suci, jadi wong kang bisa ngangkat derajat di wong tua ya cuk. Ya Allah, mugi diijabah doa ning kula. Wong wadon mendi gini ya. Nah. Mendi gini wong wadon. Mene anok mene ya.